cuman lagi enak-enak nganti tekaning Ratu Tiris melayu petunjang-tunjang kelawan pepati rebut dingin sapekari gawa buntelan ki. Barangannya buntelan apa? Rasa curiga sampai ning detikian kula cuman pengen ngewerui apa sing den gawa. Ananging kukuh kelawan pendiriane beli bisa bedar apa sing den gawa ki. Kanggo membuktikan kejujuran sampean dibuka buntelane. Ora. Bokat ana wong kang kelangan buntelan watir sampean gawe cilakan ing telatah wilayah Kali Cimano. Maju Gusti Ratu. Cebukang rum aja sombong siraya aja kumadiran sira isun beli bakal nurut apa saujare ucapan sira kokon buka karungkun pinter ya belajar jadi pahlawan kesiangan apa sira Agusten punten Riz apa mana Riz unggu isun mah buntelane dibuka loro-loroan dek buntelan kumung siji kenapa loro siji sing dipanggul karo sing manggul buntelan kabeh setan Sik bocah. wah Jadi bakal wong manjing wilayah wong dicurigai gawa buntelan lumrah sampean kudu terang-terangan. Lamun ibarat tuan rumah mah terang-terangan buntelan pun sing digawa. Lamun estu sampean ora gawe cendalan ing telatah. tapi kan kula beli berbuat nih daerah sampean beli berbuat nih kampungnya sampean masa sampean beli percaya sih masa kudu ngotot-ngotot karo wong wadon Riz, Tiris, rongokaken beli berbuat ning tempat kian berbuat yang mana-mana ya liwatnya mambamene sing kanang rebut sirah angger terjadi ning dhuwur tanggul Kali Cimano krungu ten ratu penganten ajak kadiran sih ajak kadiran sih dume masih rosa sirah kuyanok ya dume masih jag-jag dah ha nantang temen tinemenan nanti mencilak-cilak matane karo isun Ratu Tiris kok ha semene ana wong tuane nganti wani ngancil-ngancil pugu dheweke tua pada baik Pada perang gae. Ayo aja kesuwen aja nganteni mudal amarah nafsu penghuni tanggul Kali Cimanuk sebab dicurigai sampean gawa buntelanku. Ayo dibuka apa isine? Aja ngotot-ngotot buka buntelan sampean. Buntelan kemana sebuntel-sebuntele. Dewek kan beda kurang. Apa maning hitung sampean-sampean kedik. Ya tapi kan durung jelas apa isine buntelan. Bakal sampean mempertahankan buntelan kula tuduh sampean durjana gawe geger ning tanggul Kali Cimanuk. Ayo dibuka buntelan. madar karim buka bae apa Jebugang susah? rum paksan sedina ping pitu ingsun kongkon buka buntelan beli bakal tak buka. bagus paman Jadi maksudnya priwen sampean? Ya maksudnya isun beli garapan buka buntelan beli garapan nerangaken apa isine sejroning buntelan mau. Ya, rongokaken toh lihat dirga kita mah cuma sekedar andon liwat beli harapan suwe-suwe ning kene ayo paman yuk liwat Agusten punten Riz buka buntelane baka buntelane sirap dibuka tak buka kita oh sembarangan sira rupane senang pisan ning buntelan bocah kiyen Ratu Tiris wana paran mader ki jebuk agrum sing ngandika nganti beli nurut Ora. manda temen saliramu ora mader semudah kuen nunjukaken apa sing ana ning buntelan mau Ki jebugang rum bajul walik isun penganten rungokna buntelan ternyata wis ana sing ngamanaken wis ana siapa? siapa buntelane kita nanti paman Wadah. berarti beli benar-benar beli dewekan ki ya yang bener-bener jebugang rum bajul walik butuh buntelan kedah isun. Ayo Nyi Ratu selamatkan apa sejatinya sejroning buntelan. mangga Mangga. ki Kandang ayo. gara-gara buntelan itu gara-gara buntelan Iya. sampai keder wis ayo
bangiran-irangken ugane sing karinging abang mandana pas sing lakon mandana apa temen kolane mah sing lakoni mandang napa temen kolane mah masing lakoni senajan raga paanggen nanging batin si tetap barengan ning batin mong pisan ciriwan tipe jadere katulis gawang jangcing tolong Berisik bocah. pengen ngendok kitane Masa ada kira kita. ana wis metu Cek. Pangeran. Aja turu bae pangeran. Hasil iki pangeran. Sampai tanggul cilik ning tengah kota kan awan lan bengi kedeleng bae kedeleng mangsa urunga mangsa wandengan Wanguran gula pangeran. beli kerasa sampai kelempon Makin suwen ya pangeran. di suju wong ayu endang pratiwi Niki pangeran. aja salah awake kaya lepet sing wis ditaleni Nggih. sing wis genang panasing geni mergegeg awake endang pertiwi tanggul cilik ning kota kanan kedeleng awan lan bengi udunaken iku ning kono Pangeran. oh Beli mungkin. Ayo wong tuane Pak. Duh kalah. ya cek aduh kok dingin gawanguran suarane agur kaya konon temen endang pratiwi ku jahat Ya sejerone karung pangeran. oh kepepet genang karung Nggih. aduh pratiwi sirah iya tiup suling berbunyi nyaring yang ditinggal berpatangan tidur miring rasa keseding wanguran Gula pangeran. pangsing temen ampun endang pratiwi ke Ya wong sing kana di gotong-gotong sejerone karung ya pantes. becik ngisik Sampai ora apa-apa. ya pantes sing nyongon ngendok ning kono nguyu ning kono ning anak Sirane pada ngomong bae. genang bisa aneh kini kelingan tahun 80 kita ketadian kaya ketet tandur arang pinyula mantek kadening ati dirunjang bangsa urung dirunjang bangsa banding dirunjang bangsa urung wis kita nih beli kejagan kok sirane mana Pasrah pangeran. Arep apa mana gak mana sirane mana Jaga, dijaga. mana sirane jaga ceng kucing aduh sirah kia
Bonteng petak palawija ngalamun rasaning ati. Walaupun rasaning ati kelingan primari-mari kelingan pak. Kelingan primari mengari kelingan bae wong sing ngejeng. Melas temen sirake Pratiwi. Aja nangis. Aja nangis. Aduh kabeh cirik. Iya bener. Aduh, iya. Engko dingin gak Pertiwi? Siraki kangen beli karo Kakang Sukerta. Ketemu bae kapan maning karo sampean aku. Sira mau beli weruh. Kakang Sukerta wis saki kelingan bae sira. Sira bocah babadan, bocah penganjang, aduh Kakang Sukerta wisesane kelingan bae ning sira. Ngomong kaya kononku yakin sampean. Yakin. Lamun dadi siji konene kitane beli lelara. Beli. Melanga kita kok bakat wis dadi siji kitane tua kongkon ngurusi entok. Iya bener. Sira mah delap ngarani wong omah. Aduh, kok sira kin bakal ketemu karo Kakang Sukerta kok arep tak buka tuli tak tumplak ning kono ning pojok undung-undung ya. Iya Kang, gagian Kang yang berkejagan Kang. Aduh ya. Nek. Oh tak tumplak ning kene. Pegawean sira ki. Mene. Mene sira nek. Wis ya. Gage Kang. Enak ora Kang? Kang, Sudah bolak-balik. Bener. Awas dijaga. wis jadi kayane Bang. Buat anak wong dijaga. Sabaran gini kayane Bang. Tadi apa? Digawa wulak-walik beli gelem iki kene pengen ngadeg pisan. Mene. Mene. Gelisan temen. Gelisan apa sih? Durung-durung acan. Ayo durung. Bocah kosok salah pikiran bae. Ya gak ora pangeran. Aman. Duh, sirak mene wis iki. Sirak ya mene kene. Ora katon. Ora katon wong jero karung ning kan. Mene. Aja ditarik. Lara iki. Kenapa? Dinarik ke lepas susu pisan. Sampeyan mendingan larak. Sirah ne wanguran. Ari wong lagi rasa kangen melangkah padane sirah. Sane mah. Pada bae kitane gak kangen wong lanangku. Dadar tak dolop sing sor. Apa maning apa? Wong Ngaca bareng remah. Wis mana. Ngrayane sing alon-alon sing merangsang kok. Aneh. Den. Bulati keturunane guru wis ketemu nok Pertiwi. Hari siji maning. Hari kun mulati siji maning sapa kun ora? Santri kinasiane Rama Guru Jarkasi. Apa sih? Nyanyem. Nyanyem. Ya jare kula panjenengan wis esuk. Jadi Ya wis diumparaken bae nyanyem mah. Bareng Pako. aja mekonon. Kono, kono, kono. Kayak kanan ka. Ayo Kono. ikut. Punten. Aduh. Punten Mas, punten. Aduh, dibuka iki, Punten, dibuka. Mas. Aduh. Sapa sampean ki? Sunir Maya. Ermaya. Ermaya. Oh, kini sing ayu sapa kini? Sing halon si Mas. Sing Mas Nikin. Raka. Endang Pratiwi. Pratiwi. Endang Pratiwi. Pratiwi Ikut sing santri. Sing babadan. Wiradharma. Biradharma. Si babadan. Sing babadan Dermayu. Wiradharma. Hari ki sing digawa sapa? Hei.
Kon ku pertiwiran ning kono. Arkin siapa sih digawa kita mau kah? Arkin siapa kan? Tolong kamera dijom. Kamera dijom. Dijom. Kamera dijom. Arkin siapa pangeran? Kayak golek Ya sing gawa siapa kinki? Ayam bu kita mau dipaining. Prabu mega mendung. Kayak golek lam sijan. Koda. Kang Mas, Jauh besar pangeran. Kinki tontonan 18 tahun ke atas. Wis pangeran ini sedake wong. Ya kayak mau ketangkuk kagok iki. Pratiwine beli ngerti kursi lagi apa tumpak-tumpakan. Tutukaken enggak ah. Lenak ora wong beli tutuku. Siapa sih lagi? Ah, siapa je? Jare sampean ku demen kita. Saro. Hah? Nyanyem. Kasih gondok. Bisa ke golongan kaji gondong sih. Mau sampean gak doyan ora? Biasa kutak-kutak dalang lagi tahun 90-an kah? Wis pangeran wis. Bi, Dadi kan bisa wadone pangeran. Bi. Bibi nyanyem. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. Kaki. Jamanaken. La ilaha illallah Gusti. Diulati sing awit barang rep sampai bengebyar. Pun mlakune priwen kuno? Anu, asamu nang apa sikile? Kejaban, Mas. Takonana gaden maya nang apa sikile? Masya Allah pinyanyem ngalor ngidul ngetan ngulon guleti pribasane nanjak gunung temurun jurang nyucruk galur kula kini kadang santri termasuk perwet iki mulai disampeyan kini mendi ya asale aku mau kan lagi ning kana kan sono kan bobojor kan Kang ya turu ya wis turu mana ning jero bibi kan turu ning jabak Terus? Nah barang anu ku mbora weru sing lor sing kidule manu luwala jelek kena ana buta. Oh ngaco. Mbak yakin buta. Duduk paling gak kuno tikus. Ya kuno tikus karo butaku ketaneku. Mulai barang anu hari turu ku aja lasli-lasli. Aja lali-lali konon. Kun mana wong kratak rutuk beli weruh. Barang anu ku digawa kitaku. Toli aja kayak badut sih. Barang digawa ku ya ku kligane mbok ku ketemu nak karo wong tuanku. Apa maning? Dadi pangeran. Nang apa nyem? Dadi rasane mah. Nyem, mongkok-mongkokku. Salah mangan ta. Dane gaib ya. Ninggang kaberat. Ya ku nyidam apa kini? Dana sampean ku bakal eman ta Mas kita ku. Yari eman mawis pasti eman beli wurung kita kenyem. Dudu masalah depenane. Kini hak ho kini langsung jadi perbuatannya siapa kininya. Ya iku si blentung kuwenku. Nyem. Aja sampai jada wong tuane. Aduh. Gagian njaluk kawin nyanyen kukun. Gagian disaken. Ayo mana. Mana dia ngomong dia. Ayo. Sok ngono. Arep papa. Pa. Aduh. Papa. Si papa cakra ide. Gara-gara perbuatannya sampean. Ning sajero ning wulan kin kula ora men. Mulai ya singaran drama ki jagone. Ya singaran nangis ning pangkon tuh ujung-ujungnya duit ki ra iki. Angger iku modale. Angger bae ning kono ku priwe sih? Dudu sampean muni ngomong duit ku pernah ngupai pira sini kitane ku. Ah ya ora ngupai duit mah durung cuman biasa bakat congor kayak kene ku mengkonon bak ules kayak konon kok. Aja pura-pura nyanyeme sing sebener bae kandhane ku. Ya wis kita marep nuntut tanggung jawab sampean karena sampean karo kula wis pernah hubungan badan. Aja sampe lahirnya jabang bayi konek kelangan bapane. Jada wong tuane ku nyem. Oh, jadi sampean ku jareng basane sedurunge lahir jabang bayi mah mbus pengedangan, mbus penginangan ka. Ya kawin. Wis dipencet bae diplenet bae ya. Anake ku jare wis duwe calon bayi ning wetenge siraku.
wis enake mah diguguraken bae. Cuman aja nganggo biasa tukang pejet, tukang urut aja. Jamu mah suwe toline. Anu ningkien disesat. Oh, kun maning biayanya gede. Suntik kuno nyem Ya suntik bokat suntik. Orang Arab suntik, orang nganggo cara dokter, orang nganggo cara tabib. Eman konya meman wis jadi. Carane Iya carane priwen kuno. carane siraki marek anak pegawai sing lagi dandan dalan sing pada bubrak sing Iya. anu ka sing nembe durung diaspal akhir watu. Oh sira ngedang ning kono. Terus Ya dilindes nganggo dianu nganggo slender nyet sekalian nyotot kali metu kabeh. ngemet akon. Apa kena nyem? Bocahku nari menggawe. Apa kena nyem? Mundang lamun wis dadi siji mah. Ari konon. Apane? Ader masih sewang-sewangan jahat sampean ku. Sewang-sewangan priben si nyanyemnya ku. Sampai aku sekarang rumah tangga apa? Ya masih sewang-sewangan ngangger bawon bengi kudu tepukaken karo raikun. Ngarep bae kita dikon tukaran. Ya aja nyalai kita karo kono bakat arep nyalai meyakin ke. Bisa nyalai ku priwet sirane. Ben kawitan sing nyelamataken kita ku nyem. Ya bahkan sing nyelamataken ning kono ke setiap gawe lakon kudu bae kita ku. Kudu priben nyanyem. Jare nyanyemku ilang mauku dicolong buta. Kamprak Kita ada. ki penyelamat nyem. Penyelamat kita ke kuno nyem. Wis hilang marak manding. Nyondo-nyondo, nangis-nangis. Ini enggak. Kita kan. Kali jare ni kana hari ni kana masolot. Ya ken mapunten ya. Apa? Pokok tinana genting jarak kasih ngarane wong kanda wong tukaran. Kita marahon balik nggawa kien be. Arep nggak balik nggawa kien. Aja. Gawa sapa nyem. Ki nggawa kien ki buat kanana kelangan. Los apa? Ki pertiwi ki. Tahan anak kita iki mah. Hah? Tahan kita ane gawe-gawe kunku. Wis. Kejeron suwe-suwene. Kok kita melu ketarik-tarik mana? Aduh, iki masalah bocah ki Endang Pertiwi. Punten Kita iki demen karo Endang Pertiwi. Endang Pratiwi. Ya, Endang Pratiwi. Demen. Tresna. TKD demen Ya. Endang Pratiwi. Iya kayak kono. TKD ya paribasane bagian mati lamun blik lakon kelawan Endang. Kenapa sing dicolong nyanyem? Mangsa kelakon, mangsa karo pertiwi sanes duwe wis. Oh, ngarabahi langsung lembu arep mati sing lembu maning ku. Wis bener-bener kandane mana-mana maning ae dira. Kiri priben buang si lembu oleh si lembu maningku. Iya. Dudu pernah oleh lembu tesampakan he. Ya. Mengkono suwe-suwe iki. Safene ku. Aduh. Harapan gawa-gawa dekane wong. Sapa ko? Disiraku. Jari ke kita sing dene landesanku. Mengkono suwe-suwe. Kudu dari kono ku sapa? Isun Ermaya. Apa Endang Pratiwi ning kono ku? Ya lamunan dipercaya ning sampeyan Ermaya demenane Pratiwi. Siraku priwe. Bener, ayo terus. Jare Endang Pertiwi ki digawa ning sira sesuai karo apa sing dadi omongane Rama Prabu Mega Mendung. Ki kedadiane ku Ermaya ku calon lakine arep dikawin Ermaya Endang Pratiwi ku. Pangeran, nun, hari kita mau beli lor kidul ngomongnya ramane sampean, pleng, gawanan ning anake kita, tak gembol, tak gawa. Aduh, kayak konon kejadiannya ku priwe kuno kayak konon ku siraku. Ya pokoknya gawa tak gembol gitu, tak gawa, peluru gembol-gembol rekun. Buru jerekun tak gembol-gembol, beli pengen gembol-gembol rekun kita. Kang santri. Punten. Dalam Mas Bro. Ermai. Pripun. Kula kan tugase sing pertama nguleti Endang Pratiwi. Nggih. Wis ketemu Endang Pratiwi. Kedua kali siji maning je, Mas. Raden Ermaya senajana blesak wonge, blenak rasane sing ngarane menusa gede dirgamane. Santri kesayangan pon pesantren sing ananing bebadan nyanyem kudu ketemu. Nah, tak temukaken kula kene. Nggih. Jadi beban kula iki pasrahaken sampean kula kene. Alhamdulillah supaya persoalan ini enggal selesai bakta wangsul sekabeh.
Ya maksudnya makuna lagi garapan ya. Ngerti. Mangga para santri sementara sampean dampingi kula ya. Iya, Rai. Digawa. Arep tidak menjeng no. Pertewi mabalana kita. Arep gak balik. Ada. Iya, mengkonon. Wong bagus. Kayak konon nun. Isun durung jelas apa ang sinambat. Ya ning kono takon. Putra sing wilayah Pangulaban, sing segara lor, Sukertawisesa arane. Sukertawisesa. Ya. Kenal karo isun? Ambo beli kenal. Santrine Ki Jarkasi yaiku kiai kang ana ing Desa Babadan Wiradharma. Kiai Jarkasi. Ya. Murid santrine Kiai Jarkasi sing Babadan. Sedulur santri. Sepisan maning ning kono aja melu campur tangan ning bab perkara kieu. Alat dene ning kono campur tangan reskoro sejen. Sebab apa? Kekuatan barisan para saka prajurit Panewu saking Pangulaban tetap siji Endang Pratiwi bakal tegawa ning kedaton Pangulaban. Satria kang bagus ing rupa rongokaken pangucape Wiradharma. Apa ku? Isun dudu manusia pengecut, isun dudu bocah cilik sing gampang den wedeni mari sira. Demi keselamatan anak kiai apapun sing bakal dumati isun Wiradharma kang dadi juri penghalang. Kabeh laras saka tetunggu lagung saking Pangulaban dibakar padepokan Babadan berikut kejar kasih dibunuh mati. Ayo ditumandangi kabeh santri murid saking Babadan. Aja khawatir pangeran, tanggung jawab kula. Apa pengene perang tanding karo para santrine Kiai Babadan. Waktu kita ukur kemampuannya. Ayo kabeh para santri lawan barisan dimung. Hati-hati. Apa pengene? Aja geger. Aja ribut. Bicena ayo me. Ayo hitung mana ukur kekuatan barisan kabeh santri murid saking Babadan. Ayo maju kabeh. Aja khawatir pangeran. Kabeh demung. Hadapi kabeh kadang santri. Bila perlu dibakar pada pesantren Babadan. Aja wedi kadang santri. Akang tempo Dihadapi kadang santri. Tanpa karta cinta terasa kapan enak akan dicinta kajian demandang harta bokong akang tebok tanpa